Pergiwa. Aku ngerti yen pancen tekaku ana papan kene ora mbok karepake. Merga sajake Kanjeng Paman Madukara wis duwe jodho ingkang luwih prayoga tumraping kowe. Pergiwa, nek kowe ngerti aku tau tate janji karo kowe sebaya mukti sebaya mati. Kowe tau tate janji karo aku luwung baya tekaning pati ora entuk Gatotkaca, ora ngladeni karo Gatotkaca. Ning kabeh janji mau bubar. Mbuh menyang endi parane? Kabeh wis ora nyekeli karo janji siji lan sijine. Gunane apa Gatotkaca mapan ana ing Taman Madukara? Aku njaluk pamit. Aku njaluk pamit budalku iki mung bakal golek dalaning pati aja mbok tangisi bangkene Gatotkaca. Nek pancen wis golek dalaning pati teges wis ora tresna karo Pergiwa. Biyen janjine piye? Janjine piye? Mana sebrene ora mano bae. Langsung suwuk wae, Tru. Asu. Ndase kakane didupaki ora jaipong ae. Janjine mbiyen piye? Janjine sebaya mukti, sebaya mati. Sampeyan sedo aku ya melu mati. Sampeyan kenging apa-apa aku ya melu ngrasake. Jagat iki ora ana sing iso medhotke katresnaning Pergiwa tumrap sesembahanku Raden Gatotkaca. Liwang Sukmana mangadi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman Haryo Sengguni. Wonten timbalaning ngadawa paduka nggih anak Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Praja Ngastina. Madyaning Daturaya titik lenggan sakmangke Paman Plasa Jenar. Kula non nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi ing kepatihan. Bawa Durna, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna tuwin Kakang Prabu ing Awangga. Nggih, sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapa ing Sokalima. Yayi. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun andadosaken jibak raos sing penggalih. Tuwin bingung penggalipun para sepuh. Dinten sakmangke menika kula ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan. Sampun malih katimbalaning wanci rina nadyan kakersakaken ing wanci ratri ingkang bapa namung sendika ndederek. Namung mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu ing Ngastina. Semanten iki ingkang bapa ing Sukalima nggih. Tadah wadana dene sakmangke rumaos kula tuwa tandha pitaken. Sabab menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun. Nanging sareng wonten miyos sing pangandika paduka ing kados mekaten tumunten namung pasrah bongkokan dhateng ngersa paduka semangga angenipun badhe anjenengi bor dhateng kawontenanipun ingkang bapa ing Sukalima. Yayi, upami wonten salebetipun penggalih paduka Yayi Prabu menika badhe wonten pangandikan ingkang kawedaling lisan tumunten ingkang raka ing Awangga nedya ngangunaken jangga nilikaken karna menapa negari Ngastina kedatengan mengsah ing nedyanjung keng kawibawan paduka upami mekaten sampun ngantos paduka mandhap saking dampar ngumrembyahaken asta jumangkahaken suku ingkang raka ing Awangga sagah dados tabuk tawuring aprang kinarya cagak tuwak ing kalendran paduka Yayi Prabu ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Paman Plasa Jenar wonten timbalan anak Prabu wonten ing madyaning pasiwakan dinten samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari tuwin kanalindran namung kula ngrembak perkawis wayah sampeyan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara anggenipun tansah hambebundheti dhateng astanipun ingkang putra Ngastina piyambakipun gandrung-gandrung kapirangu kepingin sanget saged boyong dhateng pun atmajanipun Dimas Arjuna inggih menika pun Nini Pergiwa. Monggo sampun marambah wungsal wangsul kula
mutaken dhateng menapa sambudinipun lampahi dening pun Lesmana bilih sakmangke sampun semebar warata nini pergi badhe kadhaupaken dhateng atmajanipun inggih menika pun Dimas Werkudara pun Gatotkaca mila diduh raos ing manahipun ingkang putra Ngastina kedah kados pundi anggen kula nglampahi lelampahan menika jero pamiya sakmangke anak kula Lesmana Mandra Kumara mboten kelampahan dhaup kelan pun ini pergiwa piyambakipun sampun sumpah prasetya nedya ngentrengaken dhateng gesangipun sampun boten wonten ginanipun gesang wonten ing alam padang bingung raos ing manah kula nyuwun kali damar kula nyuwun pepadang dhateng para sepuh supados sakmangke lelampahan menika enggal pikantuk pepadang paman plasa jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih menapa ing sampun paduka ngendikaken menika kepara saestu jenengatanipun wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika putra paduka mongko wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah menawi ngantos gagal anggenipun wayah Lesmana Mandra Kumara dhaup kaliyan pun pergiwa atmajanipun Raden Arjuna menika sami kemawon paduka anak Prabu menika damel wirang dhateng diri priyangga paduka piyambak ing atasipun Nalindra Gung Binathara Nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu atmajanipun kepengin dhaup kemawon paduka mboten saged minangkani menika sakmangke dados raosanipun para kawula cinacating jagat pinaya ing sesami mlengking saking menika gandeng saking pemanggih kula nuwun pangapunten lho nggih ingkang rai Raden Janaka panengahing Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penemban Durna mila babakan menika langkung prayogi menawi paduka pasrahaken dhateng Kakang Kumbayana nggih anak Prabu Ngastina Bapa Penemban Durna kula wonten timbalan ngadhawuh nggih kados pundi menapa wonten kesaganipun Bapa Durna supados saged nglulusaken gegaweanipun wayah jengandikapun Lesmana Mandra Kumara. Wah, gandhak blekuduk swalu gembel semerante hawela. Nuwun mapunten, Nggih. Upami kula selaki jernyatanipun kula menika nayaka negaring Astina. Gesang kula menika ngayub dhateng sandhap pada paduka anak Prabu Duryudana. Mila sakreh printahipun Narendra Ngastina kula namung sendika ndederek. Paduka prisa piyambak, Janaka menika murid kula. Janaka menika siswanipun Begawan Durna. Menapa dipun dawuhaken Begawan Durna, Janaka mboten nate suwala tartemtu ngestu padha dawuhipun Penemban Durna. Dawuhipun guru menika ngibaratipun dawuhipun tiyang sepuh. Mila menawi paduka anak Prabu nedya ndhaupaken ingkang putra ayah kula Lesmana Mandra Kumara pikantuk pun pergiwa. Mongko nyatanipun samangke pergiwa sampun badhe kampacanken dhateng pun Gatotkaca. Nuwun sewu nggih. Tumrap kula menawi dereng wonten janur ingkang kinarya tandha dhawuhipun tiyang menika samangke tiyang menika tasih bebas. Tasih saged dipun wengku sinten kemawon. Ngono ya, Kang. Jana anu pergiwa karo sapa jenenge iki? Gatotkaca. Gatotkaca durung rabi, durung sah. Mula pergiwa durung kewengku dening Gatotkaca. Sapa wae entuk supaya nglamar kalian pergiwa. Ning nuwun sewu, apa kira-kira Raden Janaka mengko sarujuk? Depate pripun? Kula menika duwe ngelmu panggendam. Kula menika duwe ngelmu asmarandana, asmara tantra. Asmara adine Wahyu. Penggemare Tatin. Malah tekan dindi. Niku kula duwe, ngaten? Kula duwe ngelmu iso malik tingale wong. Niku jenenge ngelmu kulho balik. Nggih. Janaka kula tamani ngelmu pamaliking paningaling Janaka tertentu Janaka lali karo Si Werkudara sing dieling-eling mung anak Prabu Duryudana. Tur mesti Janaka bakal menehake atmajane Si Arjuna inggih menika punini pergiwa pikantuk Lesmana Mandra Kumara. Pun gampil ampun kuwatir, ampun kuwatir. Kula kulina nek ming kaya ngoten iku kulina. Kula sebul ping 3 Janaka ora malik paningaling aja dundang Begawan Durna. Sedaya sampun ngantos kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamalariyo wonten timbalan. Babar pisan anak kula Lesmana Mandra Kumara dipun kanthi sowan dhateng Madukara.
menawi ngantos samangke Bapa Penembahan Durna menika mboten wonten kasunyatanipun anggenipun ngandhar-andhar ngendukur paring dawuh dhateng putra ing Ngastina. Kula mboten kepengin Ngastina menika wonten pandhita ingkang mencla-mencle kaya banyu tumemang godhong sente. Godhong sente iki apa, Mas? Banyu tumempang godhong lompong nika lho iso mrana iso mrene iso mrana. Oh nggih mboten nggih kula sampun kula mboten badhe mriki. Tegesipun napa sing mangandikaken menika badhe wonten kasunyatan menawi ngantos Dara aturipun Bhagawan Durna. Wah kula aturi ngliga bedama katigasa janganipun Bhagawan Durna. Bidal panjenengan benjang menapa dinten menika kula nyuwun pamit. Lampah kula aturi ngodol para sata Kurawa sisan putu kula Lesmana Kandra Kumara dipun dandosi cara pinanganten. Menawi mangke kula sampun sowan wonten negari utawi kasatyan Madukara, Janaka mboten badhe selak tertutup maringaken anakipun inggih menika pergi dhawuh kaliyan putu kula Lesmana Kandra Kumara. Bapa Durna ingkang atos-atos. Ngawe Kurawa wan. Ngapunten Dursasana nyadong dawuh enten napa? Paman Karto maremut cemadung dawuh. Paman kula pun surtaji cemadung dawuh. Paman Swatama cemadung dawuh. Pripun yang kula sios rabi napa mboten yang? Sabar nggih, sabar. Menika nedeng dipun rembak. Pirembakan wonten ing madyaning pasewakan kala wau. Ingkang Eyang Sukalima ingkang sagah mboyong pergiwa pikantuk panjenengan alah bungah kan tanpa seprep upama marem raos sing manah kula mergi kula wis ora kuat mripat kula pun gawang-gawang pasuryane pergiwa sumpah prasetyaning manah kula nek kula ora klakon dhaup karo pergiwa aluwung kula urip terus. Sumpah kok kaya ngono. Celuk. Gagas anakku Lesmana. Durung lakon labi wis nganggo jarik. Jarik manten. Mongko kuluke kuluk manten. Wah, keris papat dienggo kabeh. Sandale selen. Sing siji dae matu, sing siji lili. Sampun madhep mantep wayah Mas. Sampun. Mboten wonten wanita ingkang kedugi ngrubuhaken bebeteng pojok. Kejawi namung pergiwa wau dalu kula mboten saged tilem lho yang lho mergi menapa mergi kangen kalih pergiwa kula wae mboten dibales napa kula wae apa niku lho sing gambare ijo wonten tandane telepon WA diwaca napa? Wah. Lha iya edan. Oh, kendir. Nun. Cawisna jempana joli jolan. Pamboyonging temanten putri lho. Lah pergiwane ajeng didhawuh karo Gatotkaca kok senengane ngrusak wong bebayan. Niku mboten apik. Lesmana niku mung delekke mawon. Kon golek liyane. Jagat niki digelar ora mung sak godhong kelor. Gusti niku nyipta wong wadon pirang-pirang, enten sing ala, enten sing ayu, enten sing setya, enten sing ora setya niku pirang-pirang. Lah niku Lesmana kon milih liyane kok senengane golek perkara. Nek nganti mengke wong Amarta, Werkudara, Janaka, Daweruh, Kurawa ajeng ogak-ogak katentremane Gatotkaca ali pergiwa sing ajeng rabi. Wah nek nganti ngamuk napa mboten kriwikan gati grojokan geguyon dadi tangisan. Macem-macem ae. Iki Citraksi nendi? Citraksi mboten menyang. Nembe madai Manggleng.
Kali telo gorengan. Mongso kaya ngoten wae. Swatama wonten timbalan. Bapakmu sing sago bakal malik paningali si Arjuna. Aja nganti kasembadan ndhawuhake pergi karo si Gatotkaca, pergi bakal diwalik boyong ning Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Budhana minangka cucuke ngajurit dina samengko bodolan para sata Kurawa ngestaken dawuh. Budhalan manyang. Edyan kula joget reok. Sampun boten sah panjenengan menika putra Nalindra, panjenengan menika putra tiyang nomor setunggal wonten negaring Astina ora sasok kokean polah ndak mirang-mirangke wong tuwa. Wong-wong tuwa kula ora isin kok. Sampeyan isin. Kula sing nglakoni ya ora isin. Kula niku nek joget-joget ngoten nika men kringete metu meningkatkan imunium. Imunium iki apa? Wis watama mangkat to dina iki. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra ing Madukara. Bapa Penemban Durna ingkang rawuh. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Ya Janaka tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune wong tuwa tampanana ya kulup permadi. Kula pendhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Eyang kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Abimanyu tak tampa. Oh, bareng saya gedhe. Ora geseh karo Janaka ya ternyatane kowe iki banyune si Arjuna. Mula ora aneh yen to jebles pasuryanmu karo wong atuwamu. Inggih Kanjeng Eyang, pangestu tampanana ya putu. Kula pendhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paman Sengguni katuran karaharjan inggih nggih wilujeng nering Sambikala. Bapa Penemban akarya kagiat raosing manah kula. Wonten menapa dene rawuh paduka mboten cecala ingkang saderengipun Bapa Penemban. Nah, iki ngene ya Janaka. Tekaku ana ing kasatyan Madukara iki ingkang sepisan tilik marang yuwanane. Anak putuku sing mapan ana ing Madukara. Syukur dene kowe tansah manggya karaharjan. Dene ndungkap angka 2 praptaku ning Madukara iki mung kepengin nanjihake pawarta ingkang sumebar. Ingkang wis warata ngebaki jagat apa pancen kepara nyata? Ora suwe meneh kowe bakal ndhawuhake Atmajamu si Pergiwa. Antuk kelawan si Gatotkaca. Anake si Werkudara. Kabar kabeh mau apa kepanjen kepara nyata Janaka? Inggih Bapa Penemban. Apan mekaten ingkang kelampah. Kula sampun kencan semayan kalian Kakang Mas Jodiwati njodokaken anak kula kalian pun atmajanipun Kang Mas Jodiwati nggih menika pun anak kula Gatotkaca. Oh, dadi kabar mau pancen kepara nyata. Inggih mekaten. Wonten menapa Bapa Penemban? Lho, ora apa-apa. Sing jeneng wong tuwa kaya aku iki ming anane ming mengestoni. Gandeng kowe wis mantep, Werkudara ya wis mantep. Kuwi aku ming mengestoni muga-muga raharja nering Sambikala. Mong ya ngono ya Janaka. Aku tak urun-urun rembug jenenge wong tuwamu aja nganti dikira wong tuwa kuwi ora tutur-tutur kelawan kowe. Inggih babagan menapa Bapa Penemban? Ujare ngila-ila padha ngandhakake, para sepuh padha ngendikake, wong kuwi yen isih ana sambung getih aja sok njodhokake kelawan anake supaya dadi siji. Tegese upama kowe iki duwe anak wedok aja tok jodhoke anake Werkudara apa anake Nekula Sedewa lan sak piturute merga kuwi engko bakal entuk sesiku saka pangawasaning Gusti. Sikuning sing gawe urip, adaan sing wis kelakon ya kuwi bocah kuwi mau mesti bakale lair ora wujud menungsa lumrah, tegese lair cacat. Julung tungkul apa julung caplok ngono kae. Inggih. Mekaten Bapa Penemban. Kuwi nek percaya dene ora ya wis ora apa-apa. Mergo kabeh mau mung gumantung madhep-mantepe ngati. Nek kowe percaya kabeh mau bakal mbilaeni nanging yen kowe ora percaya ya wis ora apa-apa. Sing angka 2 aku tak urun-urun rembug uga. Merga petungane wong rabi kuwi tumrap Begawan Durna nganggo tembung Pancasuda ngono kae. Pancasuda menika menapa? Lah, kowe malah durung ngerti ta?
Inggih dereng. Mula kowe tak tuturi aja nganti keseluruh dalan sing kleru, aja nganti keseluruh dalan sing ora prayoga. Sing jeneng Pancasuda kuwi ya kuwi dina kelairane manten lanang lan dina kelairane manten wedok pasrane apa dinae apa digunggung. Didadekke siji. Mengko ya wis dadi siji tumuli disuda 5-5. Mekaten Bapak menawi dipun suda 5 menika kantun setunggal utawi siji. Siji kuwi tegese pegat pati. Pegat pati tegesipun tegese bakal dadi randha utawa duda. Nah, sing mati sing lanang apa sing wedok mergo ora kuat. Kuwi nek sisane sisa siji. Menawi tasih loro. Loro kuwi jodoh. Loro jodoh ki tegese ibaratnya kaya dene menggok ya ngemplok, obah ya mamah. Sak paripolahe sarwa kebeneran kuwi wong jodoh. Menawi tirah 3 utawi 3. 3 kuwi wahyu. Wahyu kan tegese bakal duwe putra akeh sarta bakal gancar rezekine. Menawi tirahipun 4. 4 kuwi tegese durung anak-anak wis padha tekaning pati. 4 kuwi pegat ngono. Mula saka kuwi saka petung aku janjane aku mono arep pengestune ning bareng aku ngerti dina kelairane si Pergiwa karo si Garukaca iki mau tak gunggong. Nuwun sewu lho Janaka ora kok jeneng aku ki meden-medeni karo kowe, aku wis omong karo kowe, nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Lah kok jebul tak suda 5-5 dina kelairane anakmu lho dina kelairane si Garukaca kuwi kok meh tibane siji apa kelakon bakal dadi duda utawa randha Janaka. Ora usah wedi aku ngomong karo kowe nek percaya kuwi bakal mbilaeni nek ora percaya kuwi bakale ora apa-apa. Nanging sareng kula midhanget pangendikanipun Bapak Durna tumuli tumratap raos sing manah kula. Kadinyawang clereting tatit kadisinambring gelap lepat manah kula menika wonten menapa penemban. Lho Janaka yen atimu kaya ngono kuwi tegese atimu kuwi ora madhep mantep, atimu isih mangruk. Atimu isih miyur. Lah supaya atimu ki utawa lelakone anakmu ki aja nganti ana apa-apane gandeng atimu isih miyur atimu isih mangro apa ora prayoga yen to manten iki mengko bakal dibakat batalake Pergiwa aja nganti entuk si Gatotkaca nanging rembag sampun dados lho perkara rembug wis dadi kuwi ora iso dirembug meneh to digagalake Gatotkaca ora rabi karo Pergiwa apa kowe mentolo yen to salah sawijine anakmu bakal tekaning pati mergo Janaka anu Pergiwa ku ya anakmu Gatotkaca kuwi ya anakmu. Nek nganti salah siji tekaning pati aku iki sing padha kelangan. Inggih, mekaten Peremban. Luwih becik dipegatake wae utawa dipisahake sambungane tresna antaraning Pergiwa karo si Gatotkaca. Lajeng mangke menawi mongko sedahan sampun semebar. Menawi sami rawuh wonten ing Madukara, mongko sami tanglet mantenipun kakung menika sinten? Nuwun sewu nggih. Manten kakung dipun gantos saking negari Ngastina kemawon. Dasaripun putra Nalindra panjenengan boten badhe kuciwa menawi ingkang putra dipun dhaupaken wayah kula pun Lesmana Mandrakumara. Mulat mara Sang Arjuna semonya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh lan padha kadang Abimanyu kula wonten dawuh maju kene tak kanteni Nawala aturma wong tuamu Kyai Mat Jodipati Abimanyu ingestaken dawuh Kanjeng Rama. Nawala iki aturna Wakming Jodipati inggih nanging wanti-wanti aja mbok buka yen nganti ana suwek ing druwang Nawala gulumu sing dadi ijul ngono ngestaken dawuh kepareng bidal dinten sakmangke sowan Rama Kyai Jodipati sing ati-ati sawise Nawala ditampa dening Wakming Jodipati agan sira bali marang kasatyan Madukara nun inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati nggih anakku bocah bagus.
bapa menemban pirsa piyambak. Kula sampun ngaturaken awala kunjuk Kakang Mas Jodipati. Oh, ya wis ngono kuwi. Mbangane totoh nyawa luwung ganti manten. Mantene lanang diganti Lesmana Mandra Kumara kuwi ora kuwi ya prayoga banget merga padha karo kowe mrajake kawan kadangmu ing Ngastina. Inggih. Lajeng sak mangke anak kula Lesmana wonten pundi? Penemban bapa penemban iki lagi adus. Merga Lesmana ki ana sesasi iki ora adus. Glumut luwuk. Engko ndak ora prayoga. Inggih ngestaken. Mengko bakal tak larapake ana ing ngersamu ya, Nger. Janaka ngestaken dawuh. Monggo bapa menemban menapa mboten langkung prayogi sawetawis sumene wonten kasedatan Madukara. Dik Pate, pripun? Kurawa dikandhani ora ting Jlempah. Nggih. Niki tenggene anak kula Janaka. Nggon sing kebak pernatan, nggon sing ana aturane, ora sak karepe dhewe. Nggih. Drusacana ling guyu kok nyuda. Nggih. Mbane tak brangus cangkeme. Nggih. Ae apa? Nggih ngestaken dawuh. Kurawa niku nek ning gone wong sak penake dhewe ora. Ora njaluk ira kok teng warung-warung. Oh nggih. Sing dindelke ming akhir bulan. Anggere njaluk ira kok ndelke ming akhir bulan. Ya nek cucuk, nek ora. Monggo bapa penemban. Ayo Nger, tak tutke Janaka bocah bagus anakku Nger Permati. Gawe kaget suhane Abimanyu ana ing Jodipati. Anakku cah bagus Padarareja sapraptamu. Pangestunipun Rama Kyai niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Ana wigati apa? Sowan apa saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu? Yen pancen diutus karo bapakmu ana rembug sing kepiye? Marangake matura karo wong tuamu Jodipati Abimanyu. Inggih wale-wale menapa Rama Kyai? Sowan kula wonten ngarsa Maduka Kanjeng Rama dipun utus dening Kanjeng Rama Madukara supados nyaosaken awala. Wondene isining nawala kapejauna kula boten mangertos. Nanging mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun awala menika katampi dening Paduka Rama Kyai Jodipati. Kilanana ingkang putra pun Abimanyu nyuwun pamit wangsul dhateng Madukara Rama Kyai. Om Pramara Remangos Wamyung ngambrangang. Om Kadi karunaning kaswase yen aneng marga malala tumiring Sang Kanda Wastratmaja. Long-long lalu mangulati wah Gatot wonten timbaling dawuh Rama Kyai maju kene aku arep rembugan karo kowe Gatot. Ere kota jan Gatot kanca tinon ngerti isining layak. Mboten mangertos Rama Kyai, maragake rungokno. Isining layak ngandhake yen tanggonku macangake kowe karo anake Jlamprong. Ya kuwi si pergiwa dibatalake. Mbuh sebabe apa? Teko adikku Jlamprong duwe lekas sing kaya mengkono. Nanging bareng tak petung-petung, tak gelar lan tak gulung kabeh mau dudu lupute Jlamprong apa dene aku ning kabeh mau luputmu. Sawijining anak ing tansah sumedhe marang wong tuwa. Kowe wis dadi nalindra, kowe wis ngrengkuh projeng pringgondani. Ewadene mung bakal rabi wae kok dadak sumedhe marang panguwasaning wong tuwa. Kaya ngono kuwi ento-entokane wong sing kurang tapa, wong sing kurang prihatin.
ing atase ngarep rabi entuk dulur dhewe kok nganti ora kelakon. Wah, aku isin, aku irang duwe anak kowe. Kelakon rabi ya sakarmu, ora kelakon rabi ya sakarmu. Sabar. Ampun mesgul penggalihe lho, Den. Sing jeneng wong duwe gegayuhan niku mesti enten pacoban. Ampun kaget kalih wewatekaning Kang Rama jer sampeyan wis dadi putrane pirang-pirang taun suwene ngantos dewasanipun kados mekaten. Mesti wae ora pangling dhateng watekanipun ingkang Rama. Nek duka nggih ngoten nika. Sampeyan kudu sabar, sampeyan kudu ikhlas, sampeyan kudu isa nampa. Ngendikane Rama ampun mangdahar wutuh ning mangonceki niku dadi pamecut tumraping sampeyan, Ndara. Waduh. Mak klepat tanpa taliwara ndedel mabur dhuwur banget, Truk. Iya Reng, mesti kagul. Jelas wong arep rabi wis dirancang wis dipikir aku malah gagal. Wah, jlamprong dengkulmu. Jlamprong iki sapa? Sapa e? Jlamprong iki Ndara Janaka. Ndara Werkudara iki nek nyeluk Ndara Janaka iki jlamprong kowe iki lali apa piye? Kowe tak kira nek kancane Ndara Werkudara ya. Ngawur ora. Aja doting cruwet daramu kae gatekno. Ayo, Truk, yo. Iri kata Dyan Gatotkaca Dinon mapakarga suta Tekapira Kresna Parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang jumeneng ngregemeng wonten ing saknginggiling mega malang Sang Gatotkaca nalika semanten suprandene katingal ana kembeng-kembeng ponang waspa ing mapan ning paja ing netra Kaljen lamun Sang Gatotkaca katingal cuwa enggalih krana gagal ngarsa dhawuh prawan Kang Rayi Sang Pergiwa. Watak wantuning Sang Krincing Wesi ya Sang Arimbyatmaja. Wirang ambebarang dhateng Sang ya rencang-rencange bilih gagal anggenipun dhawuh. Sigra niyup saking dirgantara pengajap golek dalaning pati. Mestaka kabenturaken wonten ing gunung. Dudu sirahe Gatotkaca ingkang pecah nanging gununge sing ambrol. Yayi Pergiwa mentala timen si Hadi medhutke katresnan kalawan pun Kakang Pergiwa pun Kakang ora isa urip kelawan yen to ora semanding karo sira Yayi calon garwaning pun Kakang yen to gagal ngripun Kakang ora isa anyedi kelawan kadangku Yayi Pergiwa luwung boyo tak entrengke patiku. Sapa ya Gong sing kon lunga? Sing kon lunga piye maksude? Kowe krungu ora? Krungu apa ta? Krungumu piye? Aku ya bingung sing kon lunga iki awak dhewe rumangsane. Lho kok pergilah dari sini. Pergiwa. Wah, pergilah ta? Udu pergilah ora. Rumangsane. Minggat. Alek kowe wah kae piye Gong ning gumun aku. Iki awak dhewe ape ra usah omong to.
Engko wektune blandang meneh. Engko ra gayeng. Dirama ora sirah ditatake gunung kok ambrol gununge. Kowe iki kuno. Ora tau ngerti kasektenku. Aku iki wis ora mung tak tatapke. Ngono. Dapure ra. Pergiwa kebangetan temen Pergiwa tega Siadi Mentala kelawan pun Kakang Luwung Baya aku tekeng pati gunung sing luwih gedhe muga dadi sarana pecah sirahe Gatotkaca. Tak sawang saka kadohan kok wangune lagi giduh atimu Gatotkaca. Iya. Ngopo? Inggih. Ngopo ditakoni wong tuwa kok menginggah inggih? Lah kok netramu katon abang kaya mengkono? Mongko ning pojoking netramu kaya lamun ta ora isin kowe wis bakal netesake waspa eneng apa? Wo. Mugi kepareng wangunus pusaka kemawon. Kapejawana Gatotkaca. Lho kok sik to? Kok njaluk mati? Krana menapa ingkang sampun rinantam dening Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Paman Madukara. Dinten sak mangke gagal. Lho. Gagal piye? Anggen kula badhe mengku garwa Yayi Pergiwa. Mboten kaleksanan sebabe Kanjeng Paman Madukara atur nawala dhateng Kanjeng Rama Kyai Jodipati surasaning nawala Kanjeng Paman Madukara mbatalaken anggenipun dawuh ingkang putra Gatotkaca. Lah dalah. Punjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung kok sik aku tak takon karo kowe sing batalke sapa? Kanjeng Paman Madukara. Lah saiki ngene sing jeneng wong arep mbangun Bale Wisma wong arep mbangun omah-omah kuwi dudu kok perkara wong tuane nanging sing arep nglakoni apa kira-kira Pergiwa kuwi mbalak ngatresnanmu? Panginten kula mboten. Lah yen pancen ora usah wedi karo wong tuane. Nek kowe tresna Pergiwa tresna sing jeneng dasaring wong mangun Bale Wisma kuwi ingkang kukuh bakuh ki mung tresna tinresnanan. Kowe ngerti ora? Garwane wakmu Ndarawati pira? 3. 3 kuwi mbiyen wong tuane ora sarujuk kabeh. Mula ora aneh yen ana tetembangan Narayana mlebu maling kae pancen tak lakoni tenan. Aku duwe bojo 3 kuwi nggonku nyolong kabeh. Ning temune saiki kabeh atut runtut rukun ora nemen swiji apa. Lah nek sing ora carujuk wong tuane nek bocahe gelem dirabi, lah nek cara aku tak colong. Ini enggak bagus. Ini mboten apik kaya ngene niku mboten pas. Lah ora pas sebabe apa? Wong tuane ora entuk kok panjenengan dawuh Ndara Werkudara colong. Lah Ndara Werkudara Ndara karo kaca. Modar ora iki nek ngantuk turu wae. Iki wis ora nggo gara-gara ora apa-apa mangkene to. Ndara karo kaca kok mang dawuh Ndara Pergiwa niku nalare pripun? Wis to Petruk iki eneng aku. Iki kok ini.
Nek ngantuk sare ndasmu kuwi. Kowe iki ora pisan ora pindho. Mesti wani karo Natandha bubar wayangan iku tak pecat kowe. Opo? Wah, lah Cilaka ampun kejem-kejem wis meneng. Mengko aku sing tanggung jawab. Nek wong tuane ora trima, wong tuane sisan aku sing tanggung jawab. Oh, nderek mawon nek ngoten. Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung diantu-antu bareng wis rawuh kok ora gelem jagongi adosi Mas Kaca nitih jiti mogak-mogok wong piyaine cendhik rambuté dawa glelenge ora jamak-jamak. Apa ya isih kanggo pergiwa kelan panjenengane. Nyatane yen dikangeni ora ketok, ora kersa rawuh. Iki rawuh-rawuh sajake mung legani atiku. Yen wong rabi mung cukup nglegani ati lan mung cukup nggo genep-genep lu wong ora sah rabi ora apa-apa. Yen wong rabi mung kanggo genep lakune urip monggo ora ana rasa tresna, ora ana rasa kangen. Wis ora usah rabi ora apa-apa, ora usah kangen karo sapa-sapa ora apa. Ah, nesu Mas Kaca. Madhep merana melintir brengos pergiwa aku ngerti yen pancen tekaku ana papan kene ora mbok karepake merga sajake Kanjeng Paman Madukara wis duwe jodho ingkang luwih prayoga tumraping kowe pergiwa nek kowe ngerti aku tau tate janji karo kowe sebaya mukti sebaya mati kowe tau jate janji karo aku luwung boyo tekaning pati ora entuk Gatotkaca ora ngladeni karo Gatotkaca ning kabeh janji mau bubar mbuh menyang endi parane kabeh wis ora nyekeli karo janji siji lan sijine gunane apa Gatotkaca mapan ana ing Taman Madukara aku njaluk pamit budalku iki mung bakal golek dalaning pati aja mbok tangisi bangkene Gatotkaca rawurunga yen mau dikandani Mas Kaca teko plengas-plengos trembelek atindak nandi golek dalaning pati nek pancen wis golek dalaning pati teges wis ora tresna karo pergiwa biyen janjine piye mana sebrene ora maro wae langsung suwuk wae lho asu ndase kakane didupaki ora jaipong ae jaipong nganggo sikil dianggepku iki dadah ngono piye ndut ngono kok
janjine mbiyen piye? Janjine sebaya mukti sebaya mati. Sampeyan sedo aku ya melu mati. Sampeyan kenging napa-apa aku ya melu ngrasake. Jagat iki ora ana sing iso medhotke katresnaning pergiwa tumrap sesembahan Raden Gatotkaca. Ayo. Arep. Yuk mancik meja barang. Arep mengindik ora. Wong gerang tuwa ora. Mbane maneh ndi? Ban. Lah Mas Petro. Heeh. Nek teko kene. Enten apa? Matura Ndara Janaka, nggih. Taman ana maling. Lho, malinge sinten? Iki. Kok tak petel ndasmu lho kowe. Iki wong alime. Alime apa? Ana wong alim. Malinge ngebang Ndara Pergiwa. Matur Raden Janaka. Oh, wis galis, cekat-cekat. Nggih, ngestaken jawab. Yo Gong, ben geger yo. Emban. Ana apa mban bengok-bengok? Kula niku madosi awak kula dhewe. Arep ditokke kok malah dicekeli. Sayang iye karo aku. Ana apa? Enten maling aguna. Maling aguna mlebu Taman Madukara. Nggih bang ingkang putra Ndara Pergiwa. Gugu Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Pergiwa ngunten dawuh. Apa kowe kurang cetha nggone nampa pangendikaning wong tuamu? Lamun usana temanten kakung ingkang tak calonake kelawan sira Pergiwa. Nanging kena ngapa? Eneng menungso ingkang wani ngebang kelawan anakku Pergiwa. Malah kuwi dudu wong kono-kono. Nanging kuwi putraku dhewe Gatotkaca wonten timbalan maju kene cah bagus. Ora tau diwulang karo gerangamu. Apa kaya ngono jiwaning satriya? Apa kaya ngono pambeganing satriya? Ora ngira yen to turasing Pandhawa ana wujuding bocah ingkang epeh gedhoane, ingkang asor derajate ing atase jiwaning satriya. Kowe liwat mburi ora wani metu ngarep, kowe nyolong putrane Janaka. Monggo wis tak gagalake nggone dhawuh karo putraku ora duwe isin. Ayo kowe ngejak apa tak ladeni. Sing tak enteni Ndara Gatotkaca diajar Ndara Janaka. Kandhake Ndara Werkudara gayeng iki Gong. Truk sadar. Iki ora adu-adu kaya ngono kuwi to sing apik to. Ora kowe kok dadi wong alim iki apa to? Biasane aku duwe ide ngene kowe setuju. 10 kliwat semenit. Yo men. Dirampungke lakone, ngono kok dipikir ora. Sing jeneng wektu ki mesti blandang. Wis arep mulih sik kono. Mulih sik kono. Yo wis.
Wah, anggere sesuk akhir bulan dilongi. Wewe kok ngono. Anjir ancamane kok ngono, cerewet. Petruk nangis. Nalika Kang Putra panjenengan ngendika, rabi karepmu ora karepmu, Ndara Gatotkaca duka, mabur, sirahe dijebleske gunung. Sirahe ora apa-apa. Gununge nggih mung mentol-mentol. Gunung apa? Gunung Karet. Terus Ndara Gatotkaca mlebet teng taman keputren Kasatyan Madukara nyolong Kang Rayi Ndara pergi wae. Wah, Gatot. Tumita sing ora prayoga ning tumrap aku ya nuruti ati, tak anggap Gatotkaca jiwaning satriya. Ndara Gatotkaca nyolong niku. Ya men. Ben upama arep rabi ben diragati dhewe, men dilakoni dhewe. Kaya ngono kuwi sing tak karepake anak nenggoni opor bebek. Wah, lele kula nggih gelem. Opor bebek mentas awake dhewek. Ya aja kaya kowe. Awake dhewe kepriwe? Tak pecah dasmu. Nek ra seneng rasa guyu, seneng kok guyu apa? Ora seneng kok guyu. Wah, terus piye? Ndara Janaka presa, Gatotkaca wong kang kaya kowe nyoh tampanana ditampani ora karo Gatotkaca. Maksude iki ditonyo ora dikai wah. Ditonyo lho, iya Gatotkaca diajar kalih Ndara Janaka. Wah, ya wis ben kuwi hukumane. Ngenten iki lho nyumbari. Lho nyumbari piye? Ora tau diwurang karo gerangamu. Bola-bali nek bapakmu ki wong dosa, wong kau, ora iso ndodok, ora iso basa. Niku karo ngantemi Kang Putra. Takoni pancen aku ora iso ndodok. Aku ora iso basa. Yen pancen kuwi tak lakoni, tak lakonane ora apa-apa. Waduh. Kok enggak marah ini? Cilaka. Sik. Ning sing marahi kula lara ati. Werkudara bapakmu kae ora tau iso nuturi bab tata krama. Ora iso nuturi bab kabecikan. Kang Putra semaur sebabe apa menapa Kanjeng Paman sawangen ana jempole dislempitke nang driji pendina. Kae rak saru to ngono kae. Kok ngono kuwi. Kuwi jempol kok dislempitke nang driji. Kuwi nek weruh wong-wong rak ya dikira saru to. Ngene iki. Nggih, wah edan. Agene mung perkara ngene. Ben geger-geger pokoke regane. Kowe ngece karo aku sakarmu. Kowe ngino karo aku ora iso basa, ora iso ndodok sakarmu. Ning drijiku ngene iki wis ket biyen. Kena apa lagi to ece? Kena apa lagi to salahke? Iki ora perkara nggon tata krama ning mergo jempolku duwe kuku. Kula tak tresepke ning tengah-tengah driji. Kok anggap iki ora sopan. Kok anggap iki ora.
Ayo Munio, Werkudara, aja edan kowe iki adimu lho Werkudara. Iki ki Janaka. Ya men. Wah, ngece karo aku. Ora aku sik. Iki mau perkarane Janaka Njata Sigarkaca kok dadi ana tembung ngece iki ngopo? Wah. Aku kuwi ngakoni wong ora iso basa, ngakoni wong ora iso ndodok. Ning opo member? Lagi saiki ngino, tanganku drijine jare jempole dilebokke ning driji. Kuwi Sasmita sing saru. Ora Janaka kowe iki muni ngono ora? Mboten Koko Prabu. Lho kok diurusi. Sing muni ngono sapa? Sing madul karo kowe sapa? Petruk. Bagong Petruk nendi? Ning ngepit bablas nih, ha? Aku mulai saya, Gong. Lah kae pite sapa? Duka waton jupa. Petruk. Petruk. Halo. Truk, timbali ndara kualat kowe nek ora mara. Rene, nggih. Rene, nggih. Lho edan-edan iki ora ditabrake ngene iki. Ratu ditabrak pitu. Kowe omong apa karo Werkudara? Apa? Ala kula wadul Ndara Werkudara mboten kodal. Mboten keguh penggalihe. Kang Putra diajar Ndara Janaka. Ya men. Sampeyan dunake wong ora tata krama. Ya men. Lah terus gawe cara. Nih nun sewu tangane Ndara Werkudara niki saru to niki ngenten iki. Kowe sing ngomong sapa? Mboten wonten. Janaka muni ngono ora? Mboten. Lah tegese kuwi gaweamu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Werkudara saiki piye? Madhep rene. Gong, salam terakhir ya, Le. Lagune Fudu. Ayo nek wong milenial ngerti aku mulai ndagel lagune Fudu mesti guyu kabeh. Kaya Santoso ra dong. Ngapunten. Sesone ora iki ora saru. Iki Sasmita. Ana tegese ora waton ngucap. Ya, aduh, mau. Juga kok digegem dijabut. Ora. Wah. Pancen Petruk Ponokawan saiki saya kurang ajar karo Bendara iki. Yo. Janaka wonten maring ajar. Wah, diplotot. Aku bar ndemek parfum, Gong. Heeh. Jos to. Wah. Apa mereke iki, Tru? Ora becik, aku tak takon karo kowe. Apa to sababe kok kowe murungake dhawuhe Gatotkaca? Bapa Durna paring dawuh. Bilih dawahipun Gatotkaca kaliyan Pergiwa menika pegat pati dados rondom utawi duda. Kowe percaya? Ngene ya Janaka. Sing jeneng woh maun Balewisma kuwi aja gumantung karo petungan. Sing jeneng petungan mono pancen sok digunakake piyai sepuh.
Nanging mung gumantung ing padha nglakoni, percaya apa ora? Nek ora percaya ora ana apa-apane. Ning nek percaya mangu-mangu malah kadang kala yen to kepengkok ing Pancabaya petungane bakal mrono, mongko jatine kabeh mau ora saka kono. Wah, kateke. Inggih. Terus nek nganti gagal manten lanang dijoli sapa? Lesmana Mandra Kumara. Lah, kuwi rak ming pamrih Begawan Dura supaya arep ndhawuhake Lesmana karo Pergiwa kanthi cara misahke atresnaning Pergiwa karo Gatotkaca. Inggih. Piye? Kakang Mas kula nyuwun pangapunten. Sesuk mulai dipikir, wah, wis pesen apa-apa kok batal. Ayo aku kacau to ya. Aku sing mesenke kula nggih. Iya. Oh, senengane ora. Niki sida to? Sida, alhamdulillah. Duh, kuitansine nendi ya? Tok gawe ora? Ora. Gawe dhewe kok. Pasrah kok Petruk dibati wis separo. Ya wis ben nggo nguripi wong kere. Ben apa-apa sing penting hasil. Nek apa-apa ora masalah sing penting masuk ngono wae. Pergiwa Gatotkaca timbalana emirne Arjuna ngestaken dawuh ora. Pergiwa wonten dawuh Gatotkaca wonten timbalan. Wong tuwa wis padha nyawiji ing tekad nyawiji ing gegayuhan tetep bakal ndhawuhake marang sira saklorot. Mula Waming Ndarawati kang bakal mengestoni sira sakloron tetep dadi nggone mangun Bali Wisma tekan kaken-kakeninen kebak sesinian. Lan tansah padha tresna tinresnanan wiwit dina iki nganti sak teruse. Nggih, ngestaken dawuh Petruk, Nun. Lesmana Begawan Durna kae singkirna. Ya Gong yo, yo. Pripun, Mbah? Ha piye Petruk Janaka menyang endi? Sampeyan rasa reka-reka. Niki Ndara Janaka wis ndhawuhke Kang putra Ndara Pergiwa pikantuk Ndara Gatotkaca pun disejoni are Ndara Werkudara. Lah pripun? Aduh. Kenapa putuku nggih? Ditonyo Bagong. Mulai rawe. Ora mulai krukupi kantong gandum keleke kali kowe. Oh, Lesmana golek liyane ayo bali nggih, ayo bali wae. Ngene iki teknik wayang Climen iki ngene iki. Ora ngokeh-okehi adegan saksek jam tepat. Oke.